Dek, kalian itu gimana, Tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah Bapak Nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Imron itu. Iman yakin kuat. Terus Imronnya iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Dalang mau Imron di Akbar. Imron. Loh, Mas Sabar tau ngomong. Iya, Mas. Ngomong piye, Iman ini ngomong lo piye? kuat tapi Imron sih gak kuat. Loh. jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Dargombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh, Win. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih Ken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Awas lu. Awas lho polahane Rumah sakit piye mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya patung Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi sono ageng. saya mengucapkan selamat. Nggih. Disawang to Dem otone. Wah, Matamu dhewe. Hei! Mata. Aku dimatakno lho nek apa gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih gareng niku Garengi kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dek, tak sepurani. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepuro marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dek, sepira-pira luputmu tak sepurani. bener kuwi Sing tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nggawa dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik Ken, sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior, apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi. Iya. Ketemu aku yo gak pisan pindho wis main bola-balik. Ketemu enek peng 5 ya toh. Iya. Setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok, ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk, Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya Nduk. Rungono kupingmu wis neni. Raimu Lewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak Dek. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duitmu apa ya mbok brune wong wedok? Alah mau bayarane mbah anu kok Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan niku. Nduk, Niken. Kuwi lho. Iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal faidin. Iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Ibu, Bapak, ibu, Bapak, Ibu, anak. Maksudnya iki simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak, kaula muda semuanya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye? ngene. Kan Dik Niken paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya Anu dhisik. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi
Aku dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik Niken anak. Anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Iya. Yo. Selendangnya. Jilbatan sik. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak Simmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Kok Iya. baunya badek toh Badek. rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu sih, itu Bal. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Ah. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah, ayo itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Iya. Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, dah jan. Ide ayune. Ya Allah akbar kalu mbak iki. Ora apa-apa, gampet tambet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Oh, Mas. gampet tambet. Gratis ongkir. Kir-kiris. Sih, Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Kamu kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan golek anu wae pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan ana ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Buah. Pak ne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lo anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendone tolong. Kene Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Toprak Aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik Nduk, sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Ayo. Iki pomone anake aku dolan sik ya Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong meko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Oh ning bapak sik. Aduh. Bapak. Minal Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Maaf ki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngom. Bapak, Apa, Nduk?
Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak jahat. Enggak asik. Iya kok gak asik ya. Wes salih bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki ganti ibu. Ibu. Nangis soe nangis ora apa-apa, haru. Rupane ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman oleh Oh, anu iya, wis iya, nyerah. iya. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Ya. Nangis ibu panik lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi. Gah. Ngapa iki? Aku mau nang ngene iki dadi gue Oh ganti peran. ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. mau jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? bapak malam takbir malah karaokean bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah bapak Bapak nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean bu. Bapakmu sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Belas. Kok tangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Ule. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Ki? Rawe ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar. Takbiran. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Opo? Bapak nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran Aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, Duduk lah dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Ya.
Piye, Buke? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu, Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa, Pak? Bu. Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa urung apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa, Pak? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keliling lho, Pak. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah, Pak wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Turun lho, lah kae anake, lah kae lho. Ah, hei. Anakku, rene anak rene. Kangen ndi? Takbiran. Kangen ndi? Takbiran, Bu. Kangen ndi? Takbiran. Tepuk tekan ndi? Takbir. Tekoni cangkeme ngopo ya nangi? Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding nang ding ding tang ding. Bu, aja kene, Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Heeh. Aku ki Kok ngono. wajahe kaya naga ya kan. Heeh. Nah yo Ah, bapakku ya naga. ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, kita Pak, ini Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Ampunen Aku tenan. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso, dikandani wong grek. Wis, Pak, wis, Pak. Rumangane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku geterono. Aku geterono. Wis, Pak, wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak. Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentelemangan kayane, ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindiu gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, ya. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Sono. Lah nyapa? Gelep diterusne yo, gelep kok tawaku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. ya. Kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine digosek to, topine digosek ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer.
Tak ngadahi sandal lumayan. Topine dienggo sik to, topine goreng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo, wah, piye? Kok nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya rapisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu ndek biyen jemblu sing ngomong aku, Nduk. Wah. Nggih, Estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dilebleb. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Mosok Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das riwak. Biyen jajal cek ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene. Lah ya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Ya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Harta palwanuting ranu Dresing karasaning sun dening kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirah ingsun semira do ing muni Sidat agung ing narmada sajroning aguling menawi mboten klentu ing pamawas menika bendara kula ing Plongkowati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh. Iya Wa Semar. Bekti kula katur nggih Gus. Wa Semar wis ndak tampa. Wonten wigatos ingkang pundi ndara dene paduka kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki. Tak kira Wa Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki. Punapa ingkang dados sundraning prakawis Gus? Ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika ora ana sing tak penggalih.
kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara. Murcane Kanjeng Rama Harjuna wis ana Tricandra utawa 3 wulan iki wa Semar. Sapa? Petruk kang wis bali ana Praja Ngamarta. Iya, Ma. Niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya Petruk, bekti kula katur nggih Den. Iya Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya Pak. Sak tekaku ana Sitinggil Praja Amarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuh sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune Sinuwun Prabu Baladewa yang duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah, Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat Jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jati Wasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Sekar Jati Wasesa iya, Ma. Ate angel men sarate. Uncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jati Wasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa? Kangge syarat ngampil wujuding Jamus Kalimasada, Gus. Awit Semar badhe gadah damel ngene iku Semar badhe mbangun kayangan, mbangun atine para manungsa, dandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wong, ayo luwih dhisik bakal tak bantu ing arah ngupadi Sekar Jati Wasesa. Mbok menawa Sekar Jati Wasesa kang disuwun kelawan Wa Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya aja kuwatir rasamu senadyan ing kono mlebu tanah sabrang yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sigra kala kang tumingal Mane
ngubangi wangaruna kadinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringgane goro saketer kidunganing kunglir wuwu sing pinepanca ing patupat durung adol aku saka praja parang Hagni iki lah kok kepepek ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang pengawake Guwaya Teja memper kaya sajroning pangimpenku jenengmu sapa Raden Satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya, paduka ingkang kula upadi Raden. Sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cipta ding kowe golek Abimanyu ngono nggih Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu kula pasrah jiwaraga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik niki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Dara Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking praja Parang Hagni. Dene wewangi kula Pandahana Sari Raden saka Parang Hagni lakar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujudi badhe kula sembadani Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujudi. Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Parang Hagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa? Iya, aku mung nyuwun kuwi Daunasari. Sumangga kula kanthi wonten negari kula Parang Hagni paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden. Patine Sang Abimanyu kena ing Jidara Wa Semar iki wis tekan ana jroning praja Parang Hagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa. Kadose kula sawang nggih tenginggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa. Iya Wa Semar yen wis kelakon ndak pethik
wujuding Sekar enggal-enggal lumayu bae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Dahana Sari kang baku. Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada. Bungkusi mripatku melek diapusi. Jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang Jatiwasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji. Tak tututi kowe Raden Abimanyu. Ingkang winuwus Prabu Gorodana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahana Sari yen Cinandra gumricik swarane
kinjeng muter-muter kaya helikopter. Anggonku goleki kowe taono sari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Daonasari nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu. Abimanyu tinggal gelanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku Kakang piye? Ancen gue biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sego wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni. Bedah negara Ngamarta. Kresna nangandika duh Yayi Prabu Hayuwa sungkaweng tias ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun mriku kok Prabu ing Mandura. Iya Kresna wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih aku bantunen ya Kresna aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe Pancabakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugara lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu? Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina samengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebus kaluputanku iki Di? Nenggala lan Lugara tinemung mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna monggo kula kanthi tumuju wonten negari Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Panjalina
Laruta saking kutha Sakuragala yen tanah mutusa sang sri Kakang Semar kang prapta ning Stinggil Ngamarta. Inggih Ndara, kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada. Nalika Sekar Jati Wasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat, Sekar Jati Wasesa badhar sejatining wujud Raden Arjuna. Ilahing Sekaring Bawana langgeng titah ulun nger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingitake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singitake kok Janaka, krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kapérang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakal bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul nun inggih Koko Prabu, kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jati Wasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun Punta, Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngemutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus, geger njawi. Sinuwun dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu punika jatahipun Koko Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepatan Paduka. Ya Baladewa sing ndandhaki Kresna.
Ngamarta. Lakon bisa medhan negara Ngamarta yen bisa nandhingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Baladewa den piting wani nglawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linalosan nata bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Ponang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Yo badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampo ciling sir wengi Caka Lula Tatanendra Mumlundung ijening amben banget ngonira nalangsa kaya den pinilara wong tininggal popo biyung wong tininggal popo biyung susah dadi Joko Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewaya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana ngubarke geni kinarya mrawasa Si Gorodana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang, Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana
Ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggonen srana memayu hayuning bawana. Njejekake lajering kautaman. Ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Bu kula awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti. Manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Srapakiya amanungkon kuyuk nirwani rapa aranca katon siga sinaya anu nirwani Srapakiya amanungkon kuyuk nirwani Ramba ramba katon siga sinaya Oh Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Astobrata